خالد بعد موته وأوصاله تحت التراب رميم Wong duwe ilmu urip langgeng sakwuse mati dene adon adone bosok ning ngisor bumi wadul jahni maitun wa huwa yamshi ala tara yudhannu minal ahya'i wa huwa adimu wong bodho mati halem laku nang dhuwur bumi denyono wong kang urip nanging bodho wong mati likuli ila sa'wil ula harakatu walakin azizum firijali sabantu kabeh wong maring derajat luhur obahe ati tapi nekiti poro rojul iku netepi Iza kunta fi qawmin faghrab anil awtani fi talabil ula wasafir fa fil asfari khamsu fawaida Lunga wosong kode so perlu mudika mulian Kono limang perkoro dan temu ing pelungan Afarru juhami wakti sabu ma'isyatin Wa ilmun wa adabun wa suhbantu majidin Siji ilange susah loro rizkine tambah Kaping telu tambah ilmu nyebabake bunga Kaping pate biso bagusi ing toto kromo Kaping limo merkoleh koncokang mulio mulio Wa inqila fil asfari dullu wa ghurbatun Wa qat'u fayan fi wartikabu syada'ida Senejan ing lelungan